setan popak god nenggih ing Pancawati tinarate sing sesudya yayah ngasoraken soroting basanta wewangunan ing Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadheping kang rayi Raden Lesmana duwen Narpati Sugriwa mbek amblabar pindhara ping Jaladri para ya para rewanda kang samya seba teka mangkono pangudas maraniro Sang Prabu Tentau pangan di kopo kulun Rama Wijaya. Gending Mario Neng Pratani si Joko Lamar Ong Yotate Jomondro Gini Yonyotono si Joko Lamar Sri Gading Melati Sorokmu Podo Manggiora so mami maturah ingkang trawaca haninggal no wonten ngarasa paduka pukulun pukulun Rama Wijaya. Iya iya. Narpati Sugriwa tak tampa gawe suka gembiraning tiyas ingsun. Prayogakno ira ing ngarsa ingsun Sugriwa. Ih, ngestaken dawuh pangandika pukulun marang kadhang ingsun Yayi Yayi Lesmana Widakta. Wonten timbalan kang adhawuh Kakang Prabu. Apa winantu kararejan suwanmu ing ngarsanipun Kakang Yayi Lesmana. Ya awit saking berkah pangestu paduka suwan kula boten wonten rubeda namung kula ngaturaken sembah sunggeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngersa paduka Kakang Prabu. Iya iya wis pun Kakang tampa lungguh ing prayoga Yayi. Narpati Sugriwa. Ih,
Nun kula wonten dawuh pukulun. Yayi Lesmana padene kabeh wadya rewanda kang padha sebo ing ngarsane ingsun. Marmane jeneng sira kabeh adoh ndak awe. Celak sunra ketake. Jalaran sira kabeh kuwi wis ndak anggap minangka sentana kang banget tak tersenani. Rino pantaraning ratri ya amung jeneng sira kabeh kang mung tansah sumuyut sumungkep marang ingsun. Mula kang saka kuwi yen ana bot repot ingsun ya mung sira kung dadi tetimbangan anggonku bakal makarti. Sugriwa, wonten dawuh pukulun. Ana bab wigati bakal tak andharake marang jeneng sira kabeh. Magepokan kelawan garwaku Yayi Rekyan Sinta kang samengko cumandha ning praja ngalengka diraja. Sugriwa, rina pantaraning ratri kang tansah kumanthil ing padoning netra ya mung garwaku Yekan Sinta. Sanadyan sira kabeh wusuka panglipur kelawan aku nanging parandene tan bangkit bisa nglalekake anggonku tresna kelawan garwaning sun. Nanging kabeh kuwi mau dudu perkarane sapa-sapa. Hamung perkara kapribadine Rama Wijaya lan Rahwana Raja kang wis kuwane dusta garwaku. Mula kang saka kuwi sause tak penggalih tak unggahake tak udunake rasaku rena pantaraning ratri banjur aku darbe katetepan pribadi aja ana kang padha melu cawe-cawe babakan baline garwaku Rekyan Sinta hawit ingsun pribadi kang bakal jumangkah ning praja ngalengka diraja bakal tak adepi jojo kantaran bau antaraning Rahwana lan Rama Wijaya. Aja nganti ana wadya bala kang melu cawe-cawe perkara iki. Amung pribadi aku lan Rahwana Raja ing bakal ing kulit perang tanding ijen padha ijen. Mula kang saka Sugriwa lan Yayi Lesmana dina iki pun kakang titip Praja Pancawati dendha ingsun pribadi kang bakal jumangkah ning angka diraja Kaka Prabu sumangga kulaturipun sampun ingkang selang sinuwun mangkir pinaturi tarek Kaka Prabu sampun mugi paring laksane dumateng paduka Gusti lan kula ingkang sanggah derek labuh labet wangsulipun garwa paduka Rekyan Sinta pramila ngaturi sareh langkung rumiyin pukulun pukulun Rama Wijaya. Iya iya Narpati Sugriwa mulat moro sang harjunesmu kamanungsan kasrupan tingkai mungsu mangkuto anoman yoro mondo yo pati kawula nun wonten tinimbalane kang adhaw. Wani miyak kang padha sumewa. Sira iku arep darbe atur apa kelawan panjenenganing sun Anoman. Inggih. Inggih, kami pasang kaliman tapi tinepihna ing luduni. Dumawaing tawang towang. Lepat diagung samudra sami sinun Prabu kumawanten miyak pasewakan wonten ing Pancawati sebab wonten wigati ingkang kedah kula caosaken dumateng paduka sinuwun Prabu Rama Wijaya. Iya iya Anoman, lamun to aturmu iku babagan wigati
ingkang winadi tegese ora bisa kawiyak marang sapa wae. Ayo tak kanthi manjing ning pepungkuran ing Datuloyo sapejagong catur netra antarane Anoman lan Rama Wijaya. Ananging parandine yen to aturmu iki mau bisa keprungu dening sapa wae kang padha sepo. Gage matur ingkang trewaca Anoman. Sinun Prabu, kula kinten palapuran ingkang badhe kula caosaken wonten ngarsa paduka. Mboten asipat wadi pramila. Kula kinten namung wonten mriki kewala sinuwun. Iya, yen ngono gage matur ingkang trewaca marang panjenenganing sun. Anoman wis tak lilani. Sinuwun, anggen kula jejagi wonten tepis wiringipun negari Pancawati dumugi ing pinggiripun samudra Hindi sedaya tansah ayem tentrem boten wonten rubeda menapa. Iya. Ananging dumadakan kula waspadaaken wonten wujudipun kereta ingkang saged lumampah wonten sainggiling segara. Lajeng kula caketi jebul menika Raden Gunawan Wibisana. Banjur karepe apa? Kadang tarunanipun Prabu Dasamuka. Lajeng kula takoni sinuwun, tinemunipun piyambakipun menika dipun tundhung saking negari Ngalengka diraja. Awit Raden Gunawan Wibisana mboten condong saking pambeganipun Prabu Dasamuka. Prawila ing wekdal samangke kepingin suwita wonten ngarsa paduka dhe sinuwun. Kawula suwun Anoman. Paduka nampi pasuwitanipun Raden Gunawan Wibisana. Apa sing aran Anoman aran Gunawan Wibisana iku sing manjing ning pepungkuranmu kuwi? Kaluhuran sabda paduka sinuwun. Yen mono ngora gage Gunawan Wibisana mara gage tak lilani maju ing arasaning Sun Wibisana. Tan samara pamoreng sapa sinuk mayarina ya ing asepi sinimpen teleng ing kalebu pambukaning warana. Parlen layap-layap bengaluyu. Apa bener sira iku kadang nata Ngalengka diraja Rahwana raja ingkang kekasih Wibisana? Nuni nggih. Sinuwun Prabu Rama Wijaya kaluhuran. Menapa ta ingkang sampun dados aturipun Raden Anoman menika leres bilih kula menika kadang tarunanipun Prabu Rahwana Raja sinuwun. Anoman lelake kalamun kowe kepengin suwita marang panjenenganing Sun kuwi apa ya bener? Inggih, sinuwun. Nanging Gunawan, Gunawan Wibisana. Tuwuh tandha pitakon sajroning atiku ing atase. Kowe kuwi kadang nata Ngalengka diraja. Mongko Rama Wijaya kelawan Dasamuka kuwi mungsuh bebuyutan. Lah kok kowe malah kemawani bakal suwita ing ngarsaning Sun? Kuwi amung lelamisan apa tumus temekaning pakarti? Duh, sinuwun. Sinuwun Rama Wijaya. Ing pangajap kula menika kula menika badhe nentremaken praja Ngalengka diraja. Ananging sadaya menika tebih saking panggraita kula awit duk nalika lelakon rumuhun Ngalengka kang sampun kobar menika awit saking tumindakipun Kaka Prabu Rahwana ingkang sampun kumawani Nyidra garwa paduka inggih menika Kusuma Dewi Rekyan Sinta pramila. Sampun kula menika ngemotaken lan paring atur dumateng kadang sepuh kula nanging kula menika mboten tinampi. Wiwit saking menika kula menika sampun mboten
condong kalian menapa ta ingkang dados kersanipun Koko Prabu dosamuku malah keporo sinuwun. Kula menika minangka traing Alengka kula kedah njagi katentreman ugi rahayuning praja Alengka. Kula menika namung bebela dhateng praja Alengka. Bilih kula menika kedah ngupadi marganing bebener. Mboten sanes marganing bebener menika namung paduka Sinuwun Rama Wijaya titisanipun Bathara Wisnu dutaning adil ingkang mangrurah angkara murka sinuwun. Nanging sepisan meneh Gunawan Wibisana sira iku kelawan Rahwana Raja tunggal Yayah Rena tegese tunggal bapa lan ibu. Yen mengko dumadi perang gempuran antarane Rama Wijaya lan Rahwana Raja ora kowe bakal balik ngewangi kelawan kadangmu tuwa Wibisana. Duh sinuwun. Menawi bab menika kula wantun prasetya wonten ing ngarsa paduka. Badhe kula sorahaken jiwa lan raga kula menika namung badhe nyengkuyung menapa ta ingkang dados kersa paduka Sinuwun Rama Wijaya. Awit paduka menika minangka titising Bathara Wisnu ingkang amunah satru angkara. Awit menawi to jagat menika salaminya mboten tentrem. Menawi Koko Prabu Rahwana menika maksih gesang wonten ing alam donya menika sinuwun. Jagat wasisaning Bathara. Ya awan Wisana sumenika sawatara. Kadangipun Kakang Yayi Lesmana Widakta. Wonten dawuh sinuwun. Ora perlu ndadak lidah sumambung siadi wis ngawuningani lan sarta wis krungu wawan pangandikan iki mau miturut panemumu kepiye Lesmana. Koko Prabu nitik aturipun Raden Kawan Wibisana menika tanceping paningal tuwin kedaling kecelaping anggenipun matur wonten ngrasa paduka menika tajem mboten rongeh ateges penggalipun Raden Gunawan Wibisana menika mboten dura menapa paduka menika mboten nampi kemawon suwitanipun Raden Gunawan Wibisana malah kepara saged mimbui kegiatanipun paduka badhe neter kawontanipun negari Alengka Diraja. Koko Prabu nun sewu sinuwun. Kula tremut pukulun Raden Gunawan menika tukulaning serat satru trubusaning mengsah rayinipun Ratu ing Alengka Diraja Prabu Dasamuka menika kenging dipun sebat mata pitayaning mengsah ingkang badhe damel cilakaning paduka pukulun wonten kedung saged dipun jajaki nanging atine menungsa sinten ingkang ngawruhi pramila kula mboten pitados. Kula mboten pitados menawi mboten wonten tandha yektinipun. Tandha buktinipun ingkang temen anggenipun badhe swita wonten ngarsa paduka pukulun. Iya, Narpati Sugriwa. Gunawan Wibisana. Nuwun kula timbalan ing kenging dawuh sinuwun. Kaya bener kang dadi ature Narpati Sugriwa. Ingsun iki bakal tumuju ing Alengka Diraja. Kamangka kudu ngliwati samudra indi kang samono jembare miturut ekoh pratikelmu apa kang kudu tak tindakake Gunawan Wibisana. Inggih sinuwun. Kula sampun gagapi menapa ta ingkang dados pangandikanipun Narpati Sugriwa. Menawi kepareng kula badhe nyuwun pamit badhe kula damel ekoh pratikel
kagem paduka jumangkah wonten ing praja Ngalengka diraja sinuwun. Yen ngono mara gage enggal tindakna aja nganti tumangsuh. Gunawan Wibisana. Waran tena beci biswa mendemo baris baris kang prayitno ingsun bakal memujo kanthi memuhung mring ngarsaning Gusti kang ripto jagat. Ingsun bakal yoso kretek kinarya jumangkaing sinun Prabu Rama Wijaya tumuju wonten ing praja Ngalengka diraja. Kacarita kaya mangkono ngeningke pancandriya pancane mandriya mubah kalawan musik nora mubah nora musik kang sinidhikara amung pangwasaning jagat jelek dadi tambak gula kinar nyabrang nusa ngeneng. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lirik kincang ing alis risang maweh gandrung dewa Bathara pancen sak ciptamu dadi Raden Gunawan nanging orang duga mono rasa ning atiku keretekan wis mbok gawe tumuju ning Ngalengka diraja bisa uga bakal mbebayani ratu gustiku mulo kang saka iku Anoman lumutun aja mbondo kalane aja kaya bocah cilik morage todinen sepira kekuatane kertekuwi mundak mbebayani marang para rewanda lan gustine dhewe ngono ngating sendika mangestake jauh yen tambah ing wesu lawan yo ati-ati lho. Wibisana sing hati-hati
yen nganti bondo kalani gawe cilakaning para rewendo, kowe mesti bakal entuk pidana sing gedhe kowe.